Iki guys, aku kan nenek bapak makanya beli ini sama bapak saya sayur lodeh. Aku ya bareng guys nek aku sama Sayur lodeh karo aku ya tuku lawah tok. Biasanya sih nah. Apa sih kene? apa sih kene? Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu di konten selanjutnya. Ini terakhir wes jam 4:30, tidak terasa wes 4:30. Kita mencari takjil seperti biasa. Kayaknya harus bilang bener deh, gak mencari takjil guys. Kingko kita akan mencari takjil di mana? Ditonton terus. Wes ya, kita bawa motor dulu guys. Ya, belum karena kendaraan. Ya wes, bajannya sudah pajeng ya guys ya. Ya bismillah, besok kita akan menyambut bajan baru. Oke guys, kita on the way dulu mencari takjil. Ini wes kabeh ya. Bang sudah semua? Tas sudah. Sudah semuanya. Pas aja kira ketinggalan lo ya. Bawa HP satu tak. Ya enggak habis satu. Ya, oke. Jadi kau wes gawa barang sendiri-sendiri ya. Aku gawa HP ku dhewe soalnya. Ini semuanya udah tak. Wes gawa HP mu dhewe kan. Yo sayo. Kita berangkat. Kita berangkat guys. Kita mau cari takjil di mana guys? Seperti biasa. Esteller. Bosen nira. Pura-pura po esteller ya. Saya kan Oke Oke guys, kita sudah sampai ning gini kampung sayur guys. Karena ini mau juga endah pesen jelokon-jelokon sayur. Jadi kita ke bakal sayur kae. Jadi ini kalau takjilnya ke Pulau ya? Iya. Kamu masak? Enggak tahu. Enggak tahu. Aku sih juga enggak tahu. Yes. aku juga enggak tahu. Ibu ini pasti kadang minta ke Yumae. Ya wes Ya ayo wes, kita ayo pilih kita milih dulu. Nanti nek jajan-jajan ke sana ya. Kita ke sana lah. Aku mau ini. Ini pahit boten, Pak? Ya. Bolong-bolong nih. Ini satu porsi. Aku pengen pepes delondeng. Aku pasti mau kangkung. Mbak kangkung, Mbak. Kangkung ya, kangkung kowe wes. Pinter ki. Pak terus ke kemarin mriki Iya. Pak. Pinter terus. Iya. Kamu apa? Cara apa? Ini. Awakmu apa? Kangkung. Kangkung Pak, satu porsi. Lawai apa? Lawai apa? Halah, kesuwen. Tak pengen nyoba kangkung tak ibadah kan. Lah gak lawan kowe. Kalawan. Enggak no. Ya wes kalawan. Mas saudara apa? Pak, Pakcai. Capcay ya. Ya Pak, nyuwun repelo ususe. Ya. Satu porsi. Kayak ompok kan. Nganu kae tahu. Tahu isi. Ya. Ini gorengan. Apa nih? Sudah. Tahu isi piro? Halah. Gak kepirat ketoke. Denganane keri ngono. Gimana keri? Kepirat apa ora iki? Ora. Kali. Kepirat. Apa kuwi? Apa? Cuma jero tahu piro tahune? Tahu sih berapa? Tahu isi. 2 atau 3? 2 3 ya. Tahu sih dok. Sama ke tempe. Sama ke pelas. Enggak. Karena apa nih harus sayurnya lah? Pun Pak. Tak ida. Godan. Jessica apa? Ini udah gorengan buah. Ya, Jose. Bosnya urung ngelis Pak, tunggu ya. Nunggu bosnya ngelis dulu. Mau tak kirimnya video. Sayurnya apa sayurnya? Iya, Pak. Ngentosi. Kue sayur ke? Aku gak bisa sahur. Apa ya? Sama ini bapakku ya. Apa kilo? Barang asam. Barang asam kan apa? Oh, pindang aja Pak. Bapakku Pepes. pindang ya. Dan bapakku senangannya pindang. Si, wis. Oke, pulau satu. Nah, si wis. Oke. Mungkin tutup tes tunggal ya Pak. Pas tinggal menunggu ordernya Indah guys. Pas sudah menunggu ordernya Indah nanti dilanjut. Dilanjut lagi. Cus. Ki wes bener tugas, guys. Ki tambah apa nesuk? Pak Brito. Tambah Pak kerupuk bapal. Iki marek. Pengen kita pi. Bayar Jadi kan kadang kok cek kurang ya Bu. Iya no.
ada guys. Semua Itu masih ada. banyak. 24. Sama sayur lodeh 1. 10 berarti 34 44 Itu 6.000. Tempenya 3, tahunya 2, nune 2. 44 berarti 50 di 6.000 56 62 tambah 7 69. 69 sayurnya Ini kan lodeh. Gini. Udah. Lodeh 1 69 tambah 5. 44. Kira. Pasnya nih di. Rara. Pasnya di Gorara. Oke guys, aku kan nenek bapak, makanya beli ini sama bapak saya sayur lodeh. Aku yang bareng guys nek aku sama Sayur lodeh karo. aku ya tuku lawah tok. Biasanya sih enak. Ya. Apa sih kene? Apa sih kene? Kemana kene? Dompetnya nih di. Lah, sing gue tas ket mau apa? Coba deh. Ranggo duit. Udah carry. Tapi kalau nek dashboard sih Aku mau nggawa duit dik mau tak kan duitku pribadi terus tuku es mau yor. 20.000 mau tok duitku ile. Carry enek. Iya coba demi. ada ya sayur bayam mana kamu ada Lah iki duitku 5.000 mau susu es aku duitku dhewe 20.000 nggowo. Sokor, sokor lagi jatuh banget wes. Gila, sik Pak, pinggirnya sik ya Pak. Daturene. Iki. Saya tuh cuma. Rara, kopi itu enek. Dik, masa orang tak go? Nek mung piye ceritane tak iso gowo-gowo. Ya mana duwe piringi, Mbak. Lah kan tak kan ngecek Duit sing saka Mas Arifin. Iya, makane kuwi. Ning kono. Iya. Tapi tenan ketinggalan apa ora? Gak ero aku, Mbak. Kita ngawur, guys. Duit sing kayak enek. Dikmu duitnya akeh kok ngene Mas Dimas. Iya mau ketang juta. Dia mah mbok kekno nganu apa mbok kekno Mbak Mbak. Endah. Eling-eling mbok dokno apa ora? Pokoke keri deh. Tenan apa ora? Keri tenan apa ora? Kok nek ora keli tenan? Ya. Acung mumong iki, acung mumong. Ilang piye? Bayar nganggo apa? Mulai, Liko. Lah iku bayar nganggo apa? Nganggo duit. Aku ora kudu aku nganggo dompet Bayar iso diuris. Nah, aku tak kok mau nggo 20.000 ring saene rokok. Kita tuku es anu mau. Es manggo. Telu 15.000. Pinter. Urip iki ben enek. Wes mulai kowe. Lah, Nang mulai. lah. Gue bayar parkir wi duwe. Wes Iya. mulai. Sing nggo parkir. Nang mulai sih Liko. Nang mulai. Nang mulai. Yo boleh isa nang Mulai sik duwe. Syukur kowe. Wes guys, mulai. Bayar parkir piye? Yo boleh isa penting nang main benda. Kamu nyari enek apa ora? Mulai iki. Iya. Nyeleh jiko dompete. Iko. Iya tahu rugi. Lah aku iya lali dek mau, Mbak. Aku gak ero. Ya Allah. Wes cara sore. Iku bayar parkir. Bayar parkir. Bayar parkir sih, bayar parkir yo. Parkir ben. Bayar parkir sing kok gak aturan. Ya lah goleki domete. Kok ora nggo duwe arek. Lah kene bayar nganggo apa? 5.000 tok. Wes milah-milah. Ya iso no. Semua Bayar mas bokeno. Ya lah mulai. pisan. Kalih, Pak. Bayar kali motor, dua motor. Wes beno ben mulai. Wes mulai. Oke, guys. Iki ana anu ya. Apa kira? Karena wes kadung tekan kene ya guys. Iya. Wes dah kuwi men diberi efek jerah ben jipok dompet. Iki kene jiko dhuwit nganggo QRIS dhisik. Bayar nganggo QRIS.
Ora, jengko nganggo apa Oh, barcode, iya. barcode apa? Tanpa kartu. Tanpa kartu ya Allah. Kalau ATM nih kono. Ya wes. Guys, kita ambil ATM dulu guys. Bayar. Nanti dilanjut tuh. Yang kono ya? Guys, kita ambil uang iki. Untung cedak kuwi ATM ning kono cedak pasar. Wes ben ini ben mulai ben. Kok duit 1 lembar. Enggak usah kita tunggu iki kok tinggal ning ndi kok. Iya, ben bingung ya. Ben bingung golek kene ubeng. Ya kene tuku apa nih? Tuku jajanan. Pak, 74 ya? Iya. 74 ya, Pak. Ini sopo lah, Bu, kan gini lebih. Bu nek tumbas iki secukupnya, Bu. Iya, karena kayak senani goseng kok tak tau duit. Kasih, goseng no las. Tapi maksudnya kayak mana-mana yo maksudnya tuku akeh Nah, kene ya, bazir. ya maksudnya kita membeli ya secukupnya daripada mubazir kan. Iya. Daripada gak Kok nih Pak jenengan kan kudu ngadai ya, Pak. Karena tak kena sing ngadayai. Bapak ini nyekeli kerja. 4 tusuk. Pira? Di 26. Wes guys, tak kuwi mengi ya Allah enek bendino Borong. yo. Wes Sampai kok kopi ya. dilanjut nih, guys. 26. Matur suwun Pak. Kita tinggal ya. Ya, ya. Ayo cus, kita kemana lagi? Terus. Nggih, bosnya gak ada. Anak cilik Bu marah Ibu. Ayo kita kemana lagi? Kita nggak tahu cari apa. Mereka tinggal aja ya. Ya, suwi yo lagi atuh ile omahku ono beli rene bener. Wes kok ben bingung. Kok dikandani ketemu ning bakul es yo. Iya, ketemu ning bakul es. Nek guys lanjut beli es. Beno, kok dia mau tinggal ae. Tapi wis tak telepon guys, tak kandani nek ning kene es teler biasa langganan. Es teler Wah, 2, ada es Mbak. kodeng 2. Mbak, aku nggak pakai ini, ganti buah. Es podengnya sing satu gak pakai gel. Bola guys sampai anak lebah iki. Iya lebay gimana nih tanganku? Ning kene rame guys, demo ono berbagi, ono juga apa? Live musik ning sampingnya kecamatan. Dan Emangnya gak iki ya? copyright ya? Gak. Kalau menurutane kalau. Ya apa kalau wis tak kandani mau tak kongkon loro rene guys tak telepon. Piye? Wes muter ana boleh ibu kowe, Mbak. Ning mau ning bangku janganan kene. Biar ana paling ning es kuwi ra biasane. Wis tak telepon mau, wis tak WA aku lho, ora mbok waca mesti. Kok Ketemu. Hah? Ketemu bara? Enak bara? Mau ning iku. Apa ning iki? Bukan. Ada temu ae tapi. Ya wis. dia mau bayarnya piye tuh orang tua? Mas tak bayar telat kowe. Aku yo golek ATM sampe bapak. Mau kerasane wis tak kowe jaman. Lha ngenteni kowe mulai yo kesuwen ra. Waduh ra. Kamu Kene pucuk gunung sampai tekan pucuk pantai ra. Muser-muser Mbak Rono terus rene Muser-muser. biasane ning tuku es. Lah untung kaya petok ning kene untung ora pas bablas mulai ya. Nek ora sampai mager Pak mubung-mubung terus kene. Golek aku lubeng. Guys, gak apa-apa ya jenenge menungso ya guys ya enak laline gak apa-apa. Nek gak ngene kan ora enek ontran-ontran ora enek ora dadi konten guys. Ya sudah iki wis apa wis pesen es. Pesanmu ya wis tak bungkusno. Ya wis es teler. Ya awalnya pokoknya mesti langsung es teler. Serah es teler es teler, tak pesen es teler. Kalau ya wis guys ning ngono. Rabia sudah menjual es teler Ibu. Yo, gitu. Padahal bakal es teler wakeh ira. Tapi ki enak. Ning kene tunggu. Ya wis guys ning ngono. Wes iki dene ya pesen es teler. Nah, nanti lah ngono demo rasa balik aja. Ora balik tuku apa nih pengen apa nih? Lah iya lah tak kira ijane sing arep dituku neh ya kan. Wes Ya wis langsung kalau pokoknya tujuan utama es teler. Ya wis. Meskipun ning omah rebutan Mbak Dik, Mbak. Ora apa-apa. Wes kita tempel wis saja. Oke guys, pesenannya sudah jadi. Terima kasih Bu. Tiga jenis sakit rasa kurang rasa tak? Apa dua? Ya wis gak apa-apa jadi satu. Satu. Ya wes. Kita bagi-bagi ya. Ya wes guys. Nggak numpak lama medon. Kita berangkat kok. Oh. Wes guys, kita terus dulu berangkat pulang ya. Jo hilang neh. Ya ya. Iya iya.
Cik suwi sakit aku iki. Oke guys, sudah sampai rumah. Ternyata keadaannya mati lampu guys. Ya Allah. Mati lampu ning Iya, dalam. listriknya mati. Iki wis mulai gerimis. Waktu menunjukkan pukul 5 jam 5.06. Ya sudah, mari kita bagi saja. Ini coba deh. Nih. Ya Allah, alhamdulillah guys, copetnya ketemu. Terus gak apa-apa, yang penting apa jenenge? Oke hilang. Heeh, nang ngene iki kan Neng maksudnya kasur, neng kasur nih nang kursi. Kursi. Ya gak apa-apa. Kayak maksudnya kan ben lu hati-hati di Heeh. ngomong ini iki kamu Depannya harus ben pinter. ora. Setiap ngambil tas dicek dulu dalam tasnya, oh enak dompet, enak apa gak. Dicek nek. Ya apa mengingatkan diri sendiri juga guys. Soalnya juga gitu. kita semua kita teledor aslinya. Cacat papan iki soalnya bukan semua sama. Jadi pada aku dhewe iya kadang landek inginane HP ku yo Mbak, inginane yo lali. Kadang ono ki makane kadang yo saling mengingatkan lah saling kita di sini mengingatkan. podo-podo nganu jadi ndi ngono saling mengingatkan. Jangan tidak terus saling menyalahkan gitu enggak. Ya ngono ki gur tinggo nganu nang sisan dadi konten ya Pak. Ngono. Jadi bobong. Oh no Lu nek genten aku hilang aku ya dibobong. Iki ngerti, ndek ngene nganu ya plek. Kayak nang gini. Iya kayak ini omahku. Oh iya, kari nang main Rara barang, guys. Iki Kode-kodene guys. Foto. HP ku di Jess. Ngambah nek mau ganti. Deh, Iki ya lagi ndengi ya ngono. Ning kene Masun lagi eling HP-ne ning ndi, ternyata kita tasnya dhewe. Heeh. Mbak Eda, aku bingung golek itu berarti ngecek tas Mbak Cici kan ternyata ya, Mek. ya Allah, aku lali kudine nek tak kayak ngarep kok tak kayak dashboard kok tak kayak endi ngono guys makane. Ya Allah, ya ngono lah. Ya sudah. Manusia tidak luput dari lupa. Sama aja kita sama-sama. Ayo kita Yuk, bagi. dibagi. Kowe dia mau apa tahu ya? Kita udah sama tahu 6. Tahu. Kangkung. Kangkung, terus iki es sukma. Ya, iki. Terus kue Satu. dok gemak. Sama itu. Nih. Capcay. Dok gemak ambek capcay. Iki Jessica. Ya aku Iki gorengan. aku. Iki es iki mau. Peyek. Karo iya. Es telele Rara. Estelarku paling bawah soalnya estelarku beda. Duh, kamu teler. Estelar Sport. Podeng. Pasti mau Ini beda. Zak. Ya Mbak, iki. Zak. Semua iki kata ya. Zak. Ya, rasake. Iki dia mau Coba. neng Es dalan telele ini guys. guys. Sendok. Diparingi Beda kecil. untuk ke sekolah ketoke. Ke sekolah guys. Terima kasih dari sekolah Aku iki wis ayo di sini. Pondok Pesantren At-Tajid. Bapakku senengane jangan lodeh, guys. Tidak terus terus apa esok? Awas Kayak kayak sendoknya ora lho, kok jangan Enggak aneh. Mbak Dijepit. Ini siapa yang udah beli apa rasa kamu? Ini mana nek kresek dulu wis. Kuwi rara. Iki bapak. Yang iki gawa mantuk, rego ning omahnya. Aku wis enggak bisa. Aku wis entuk. Wes kok, Mbak. Iki ngene kreseknya. Sudah kresek. Ini gua nek kresek iki sukin mau bocor tak mau beli. Nanti sik tak ambil nanti. Kresek iki mau ada. Kresek ndi? Kresek apa, guys? Kresek ning kerdus. Orang Kresek ning kerdus ndi? Kerdus apa? Dek iki kresek kali sup iki. Ngene iki bungkus Plastik kuwi beda. Nyaki sik. Iki iki tak godek lho iki. Hei, Terene. mbok kok bingung kresek akeh banget juga. Ngene lho. Ya, Tanggo ada es ngene lho, guys. Nya, sukmadah gede. Maksude iki ngono. Ya. Ini Ante dhewe-dhewe, guys. Aku es Podeng. es tel Podeng terus tak kene kresek nih mau ning di kreseke. kresek endi kresek mbok jikuk. Oh, iki kerasake. Ya kuwi nah. Aku ora nganggo Iya. agar gede. Kuwi. Iki lho kayak mungu, agar-agar ungu. Mbok. Dan Es teler, iki sare dah. iki kami lagi kene. Mbok kemarau iso kacet suk. Berarti memang kemarau ae. Iki lho. Aku ora satu. lucu-lucuan iki. Apa iki? Iki sekolahan, sing ngapain daftar ning Kene lho, iki nggo ada iki, jajan mlebokno kene. Ngono lho Ju minten. Oh, alah tenten. Weh, gak jengker ngene iki gak seru, guys. Mak, servis hotel tuh harus jengkel. Wih.
Iya Wes. Ya wis Iki kok ya sebenarnya ya tak ya. Kalau enak sih kan apa nek pas lagi buka belaku wek sebenarnya ya guys ya aku asal lambung nek ngene iki tidak bisa diduga-duga guys panggone ning biaya sepurane sing akeh tapi ya nek sing seneng nek aku pas part hoi ya nek sing seneng kok ya nek mbak dongan mbak kan nek aku antep ngono terus aku antep sampai greget mual lah beda-beda iki orang makan guys sampai sekarang ya iya lampunya orang makan es krim sih ya Allah jauhan ya Allah kalau ya Jessica Allah. ada acara bukber bersama keluarga Gak buber kan buka Oh, iya, mulai masa penampakan hilendangan apa sih ini kesana guys aku anu guys meh bapak kan pulang hubungan tapi iki wedi ta iki dekne kok wedi guys ora ndang barbar ngono paling penting ayo tinggal mulai Jadi makin bagus udah jahat kok. tapi iki ndang dibagi oh iya udah bagi engko selak posone bar kapan mangan kurma posone bodoh wis uri ambil satu-satu ra mbek roti ning gini kono sup ada namanya bubble wrap sekalian Itu nah. iya kan urung roti anu ning bubble wrap Mastari makan ya wis alhamdulillah Alhamdulillahirabbil alamin. kayak nasi san lampune sup kuwi lho lampu sampe kak nasu nastar sup nastar urung urung ini ngarep lampu emergency wi mesti oh iya kan lho lampu di tanggane makan oh iya wis makan guys jeglek sik guys jeglek guys ini mas piro wis pitu piye alhamdulillah guys lampunya sudah menyala iki mah dijeglek enek jeglek bareng jadi biasanya ono emang yo Heeh. anu iki kemarin dapat dari iki ada tulisannya Mbak Ika Tulung Agung sama kurmane dari Bu Ari Singapura Terima kasih Mbak Ika Tulung Agung Mbak Ika Tulung Agung Sama sama Bu Mbak Aris Bu Aris Singapura. Tungano. Sehat selalu ya, panjang umur. semoga Semoga rezekinya melimpah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih untuk siapa? Bu Ari Singapura. Berkah barokah berkah selalu. Iki wis dikek kurma sing ndek ngenane yo diparingi kurma bagi nih guys 10 kilo Pak Dames masyaallah luar biasa. Ya sudah guys, segitu dulu konten kita hari ini. Tunggu muka-muka diparingi sakrawara sepanjang umur rezeki yang kelancaran urusan yang dipermudah dijauhkan dari segala mara bahaya dan juga musibah untuk selalu saya memberikan semua tempat juga terjuang muka-muka diparingi mampungan saya soleh bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Sekian dari konten-konten kita hari ini dijumpa apa ya dibuat oleh wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih juga untuk Ende. terima kasih Mama Kinder Joy berkah barokah takjilnya. Aku mengucapkan terima kasih untuk Bu Kiki Singapura dan juga Mbak Ika Tulung Aku berkah barokah rezekinya matur suwun sangat. Dan kita semua pamit guys, kita mau pulang. Dadah guys. Cus.